Nah, ambok kahanan serba susah, urip posisi nangisor, nyong yo tetep ngajarake kebaikan karo anak-anak. Rutinitas anak inyong nak maghrib sholat berjamaah, ngaji, lanjut sinau. Nak ngaji tak simak ikro apa tak seterke murotal juz 30. Nak ora ya tak setelake sing bacaan sholat. Halo dulur, assalamualaikum, ketemu nang vlog seranane Bu Susi. Urip nang warung sing tak dadekake panggonan turu. Labar ngurusi anak-anak ngaji karo nyinaoni ake tak toto wong ya reget kating jebadak ngono. Bar ngono ya tak sapon-saponi aja ngasih ketinggalan ndak bojone godhegeng agae to wis rada rapi ngono. Nah ki mbok mami gak musik wae gak gawe dodolan isu. Sing wong tau tuku bubure nyong ya dirasani lah pasti enak. Nah ki do mandi wong sumuk jare bar ngono mam karo janku ban jendel ki amek nang sekolahan do mlenet. Dan matur nuwun ra pilih-pilih pakanan anak nyong. Nah ki nyong oleh rejeki, oleh santen saka bakul kae dawet nanggon jejer BRI kae. Nah ki gedange dinai kakangne tak gaweke kula wong anake pengen njaluk kula. Matur suwun sampun gemati kalih keluargana kula, mugi-mugi yo pinaringan kesehatan nggih. Tapi ra duwe gula Jawa tak gulani pasir ae to nek ya wis ya tak ngulakno sampe yang do sehat waras.